Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng siang nggih, salam taklim saking kula Sani Mat Sani. Wonten ing siang menika kula badhe ngawali inggih menika ngaji kawruh Jawi. Saking tiang Jawi riyin menika gadah piandel pilih tiang Jawi saking kata tihyang. Tih niku artinipun titah ya, titah saking tanah. Lajeng yang niku sang hyang wenang. Inggih menika Gusti ingkang murbeng dumadi. Orang sekarang menyebutnya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tiang Jawi menika falsafahipun riyin inggih menika menungso menika asalipun saking titah, saking bumi, saking tanah. Lajeng ing dalam tanah menika wonten roh saking sang hyang. Inggih menika sangkan paraning dumadi menika wonten ing manahipun menungsa menika ditancepaken ingkang naminipun inggih menika ruh saking sang hyang wenang, ruh saking sang hyang sangkan paraning dumadi ya. Lan tiyang Jawi riyin dereng ngerti namanipun Allah, sehingga nyebut menika inggih menika sang hyang wenang ingkang kuwasa ya. Lajeng enten sing nyebut sangkan paraning dumadi niku sinten, inggih menika kita menika sampun ngertosi kathah ingkang nyebut inggih menika naminipun Allah Subhanahu wa taala. Lah para daya menika lah falsafahipun tiang Jawi ingkang kita unil-unil ya, kita agem wonten ing kehidupan kita, sehingga kita menika mboten saged lepas saking falsafah tiang Jawi sang hyang. Inggih menika kita panten saya menika urip wonten ingkang nguripke naminipun sang hyang wenang inggih menika Gusti Allah ingkang nancep wonten ing ati kita panjenengan sami, yen kita panjenengan menika purun prihatin, sehingga tiang Jawi menika luweh mendalami ilmu batin daripada ilmu dohir ya, ilmu batin, sehingga tiang Jawa menika sering prihatin, perih batinipun ya, sehingga sering ngalah ya, supados batinipun menika dados kiyat ya. Teng pundi mawon menika ngalah ya. Kanthi ngalah menika batinipun saged kiyat ya. Karena tiang ingkang ngalah menika otomatis dibelani malaikat ya, malaikat ingkang belani. Mangke nek pun boten kuat, Gusti Allah ingkang perintah malaikat menika. Itulah falsafah Jawi saking tihyang, titisan sang yang wenang ya, wonten dadi titah ingkang menitis wonten ing atine menika wonten nancep inggih menika sang yang wenang. Lah nikulah maknane tiang Jawi dari kata tihyang titah ingkang inggih menika ingkang dipun menitis wonten ing tubuh, wonten ing badane menungso naminipun sang yang wenang. Lah nek tiyang menika saged ngresiki atinipun kanthi lelaku mujahadah nggih. Mujahadah menika bersungguh-sungguh kanthi prihatin, perih batinipun nggih, perih batinipun ngirangi napa niku nafsu-nafsunipun menika batinipun lajeng lama-lama nggih menika mangke dados kiyat. Lah tiyang ingkang batinipun kuat nikalah tiyang inggih menika tiyang Jawi ingkang inggih menika dikandhani mungkin orang akan menganggap sakti lan linuwih. Itulah inggih menika tiyang saged sakti. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.